Balik mana nih? Balik mana nih, Bu? Cek Sandro, selamat sore. Bisa? Kerungung gak? Selamat pagi, Mbok. Berjumpa kembali bersama saya, Sandro Jabrik, wong ganteng santunyo. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas dalam percakapan ini karena percakapan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Nggih, boten. Ini tadi aku ngomong boleh ya? Loh ya. Boleh bisa, Ndro? Boleh, teriak-teriak juga boleh, nangis gero-gero juga boleh, bebas. Nah, tadi kan aku mau cerita aja. Aduh, tapi Ndro kita ambekan sih. Halo Mbak Yuli. Halo Neho Mas. Ada yang ricuk saya tambahkan sih. Anu, apa gitu? Nanti saya tahu. Wong karo bojone, Dik Sandro. Tapi lek nyeluk di ae bah kucing kali. Kali nyeluk kok ingat Pak Sandro terus lah. Tapi di Seneni lho Pak Sandro. Aku saya ini mulai ngomong lo ya. Iya. Boleh toh ngomong? Boleh. Ojo sampai besok. Nek besok aku keturun. Iya. Aku mau ngarep itu tapi nggak sidang. Kuai. Jadi apa ki? Mau ki jangan rame. Bukan rame sih rame aku dewe sih. Cuman nih, lah aku ngarep belanja lah. Kok duitnya kok ini? Duitnya hilang nanti padahal di kayak irong ewu lah sing sewu tak nggih tuku KIP dek ini lah loro entuk 15 lah kok sing sewu 500 tak dadek di situ kok hilang lah biasane ini bias iki kan 2000 didelik naruh buku kuwi wis maton lagi sing dikene 2000 tapi jangka waktu 2 bulan atau 3 bulan ya boy jauh-jauh hari pokoknya yo. Nah, bariku ngene. Aku ge ya sang jengkel yo. Tak suwune ni. Mbah, nyolong duite ku to. Nyolong duite neh to ngarep nge blonjo kok dicolong aku. Ki mbahe budek bisa. Dadi opo ngomong opo? Nah, pasiku aku telepon anake. Anake kan suce yo lek nyolong suce yo. Kang suke, duitnya hilang. Cok, cici kok ini jelek nih. Nengen dia lah, semua kayak ini kamarmu kok iso hilang, ngono. Tak iya nih kamarku, nambah kan kayak ini nang kamar aku ngono yo. Aku tuh bapak apa bosan duitnya kok mau ngeneng atau Pak Sandro ini. Aku ini orang Jawa yo, tapi kalau bahasa Indonesia yo lali nang Jawa malah. Tak, wis uring-uringan yo anu rame-rame. Lo gitu aku enggak betah di sini. Aku mau pulang aku. Nah, habis itu jangan ngomong gitu. Enggak boleh. Aku yo mau isam. Ternyata didamekne tadi sih runding. Memang aku kan enggak curi. Kurang delik ndak nyembunyi nih aku yo berani ayo. Setelah itu untungnya anaknya yo bismillah yo anaknya baik yo pokoknya percaya nggak percaya yang penting neng depanku percaya karena aku lah aku kan memang nggak curi toh nggak itu memang belanja belanja itu kadang aku beli sendiri kadang kan saya sungkan aku ada nggak beli sendiri nggak apa-apa memang orang sini kan begitu kebanyakan tapi aku marah kalau uang belanja disembunyi nih. Aku memberontak tau gitu. Tapi gak sampai wis aja Pak Sandro oke lah wis itu aja. Tadi kan lagi panas. Saiki wis gak panas sih san anake bodoh mlumpuk wis. Aku wis iku wis berani sapa damai wis san Pak Sandro. Cuma arep komplain gitu aja. Itu aja kur ngomong cerita gitu aja. Wis damai san. Wis damai. Saya lu gak usah ngomong. Iya. Ya habis kayak gitu tuh lah. Lah aku butuh ngomong enggak? Boleh pemasukan boleh, Pak. Tapi jangan teriak-teriak lo yo. Aduh, bikin nantiku sakit aku.
Ya oke lah, ngomong Pak Sandro, oke bis ngomong, kasih pemasukan, coba gimana caranya. Kok kami serondolan tuh Mbak Lek ngomong? Bu. Iyalah kan sin, aku biasanya nggak ngomong karo Pak Sandro. Lek ngomong karo Budi aku ya raisin, ngelanang lah. Nggak terbiasa ngomong karo orang laki. Kan biasa kan sama perempuan, kalau sama perempuan kayak Cece Yuri ya kayak enggak malu. Kalau laki ya malu lah, kan lawan jenis. Apa enggak punya mantan? Mantan enggak ada lah. Mantan enggak ada. Berarti mantan sudah dibuang di tempat sampah. Aku ngomongnya sesuk apa ben? Bu. Kan ngeri. Bu. Ya. Sampean kan tahu orang semakin tua itu kan semakin sowak, bener enggak? Betul. Aku wis nyadari. Oke. Okay. Bosku dhewe yo, bosku dhewe yo ngomong kok. Oke. Okay. Aku ngomongnya pisan kok sampean ngomongnya ping 10, gantian kan? Aku berlancang ya. Jadi orang justru siucenya itu butuh sampean itu untuk ngawasi nenek yang sowak. Nah kalau sampean gak iso sadar ya, tambah sowak berarti podo tuwe semule hae. Ya, jadi bagaimanapun kalau masalah duit itu gampang diumpetno. Nek gak ngono tuku lemari besi sing cilik. Duite dele kunci wis mumet ndase mbae nyolong. Kok ora pinter ngono sampean? Ya, tapi rencananya begitu. Maaf ya, Iya, betul. Ya, sampean kan tadi wis ngomong. Saiki kan ganti aku ngomong. Sampean tadi 6 menit lo ngomong. Aku baru ngomong semenit. Iya deh, iya. Aku nanti aku menengnya dikira turu. Ya enggak, kan aku mesti nanya kalau sampean turu bu, sampean turu apa melek kan gitu. Kalau enggak ada suara. Yo, wes rata sahur. Nah, jadi kalau aku nanya ya jawab gitu aja. Jadi gini loh, konsepnya itu yang sampean harus tahu bahwa sampean ini ngeramut orang yang otaknya sudah soak. Nah, iya. Kalau otaknya sudah sowak, sampean juga harus lebih pinter. Gitu loh. Kalau dia terutuk-terutuk urut kamar, ya tinggal dikunci aja depannya kan beres. Yo. Kalau enggak, ya lemari besi taruh dalam dikunci atau kasih laci dikunci, kuncinya disai. Prayo pinter sing uteke jek waras. Saiki. Baru gitu loh, enggak, ini enggak cuman ini aja, ini enggak cuman persoalan uang ya. Ini persoalan macam-macam, nanti dia mulai resek, enggak ada duit lagi, mulai banting-banting atau apapun. Nah kita itu dibayar untuk menanggulangi itu gitu loh. Soalnya pernah banting piring sebentar, pernah banting piring tak bantu banting, untung piringnya seng. Lu sekarang enggak banting-banting. Loh, ya kan aku kan ndak ero, tapi kan aku ngomong. Sampean ngomong dhewe banting. Loh, ya kan? Bener. Nah, aku kan enggak pernah ngomong-ngomong ambek sampean, aku ya bukan dukun. Ya. Tapi aku senengku lho, Pak Sandro. Aku sering lah ngrungokne. Ya kan gantian aku yang ngomong. Ini sampean mau ngomong terus aku yang dengerin apa aku ngomong boleh? Kalau aku enggak boleh ngomong sampean bilang, oh aku gak tak ngomong, kok mesti dikandani, ini orang tua yang ini. Ya bos, tak denger nih. Oh, ngono kok jadi diarani, apa jenenge wong di bengok-bengoki, disentai, yuk gantian ngomong, aku lebih salon-alon. Ya bos, saya keblurutnya bos. Nah kan, 52 loh, sampe ini kudunya wis mulai, ngomong putu, tangisuk. Nek muslim ya subuhan,
Nek Kristen yo nang gereja berdoa isine ngono lho saiki cek trotoa nyambut gawe goleki dolar e Hong Kong lho terus piye? Lho bos renek mainane. Nah. Giliran dikai manginan tuwek stres pusing piye? Rowepot anjane musuh musuh wong tuwek rowepot anjane. Iya bener. Ya Allah. Gitu loh. Jadi iya, sampean kalau tahu, tahu enggak bayar di Loyan Yun itu berapa ribu? Bisa 30 ribu loh. Oh ya. Ada yang 20 ribu, makanya bayari sampeane murah. Petangewu, 870. Iya, mangan dhewe. Lah. Gitu loh. Enggak enek sing dulang maksudnya. Nah, yo golek bojo. Wis tuwek apa aneh sih karep. Lah wong sik enom mere nek warep kok wis tuwek meneh. Nah, yo iku mangane sampean cepet tuwek. Opo-opo. Nek bener mangan kok gak cepet tuwek yo. Enggak dengerin. Tuwek o kan sampean duwe pikiran. Tuwek o iso golek duit. Tuwek o iso ngladeni wong lanang mangan ngombe. Ayo. Ya rugi. Loh. Lah tuwek kok kon ngladeni wong lan nang kerja wis kesel. Loh, yo golek o sing ngarepe mati koyo mbahe sampean niku. Sangel, angel musuh wong tuwek e sangel, angel. Bos Andro lek wis tuwek ngono kuwi, lah lek wis tuwek perkara matine iki ra opone. Bramalanggreni terus rencana KTP yo, KTP duit. Piye sih? Nek sampean duwe KTP kan iso njaluk duit pemerintah. Nek sampean nang Indonesia njaluk oh pemerintah dobol silite sampean gak cair-cair. Bos, lalek ompong arep ngambung, Bra. Iya lah, bos. Ora usah diambung, dilatih ae. Kayak madu ngono. Malah dikongkon ngambung piye lah bojo. Ya diambung lho. Yo nek iso diambung sing nemen sik sampe gak iso ambokan modar pisan. Tapi niki masuk tuwek iki yo kan lho sik sehat to. Lho, mangkane gini lho, sing mbarai sampean uripe ngono iku ya sampean itu berpikir sampean mikir dhewe. Sampean maksudnya gini lho. Sing mikir gak iso iku ya sampean dhewe. Sing mikir gak sanggup ya sampean dhewe. Bos, aku ki piye, bos? Yo ora piye-piye. Yo rodok gatel-gatel titik nek karo kungkung-kungkung karo yeye. Astagfirullah ya. Yo wis ora aku wis ora pengen wis tuwek ngene iki. Nek meroh enek manuk ibur ning sandine yo wis no. Kuti. Saiki tak critani. Wong lanang karo wong wedok iki beda. Nek wong lanang nek tuwek walaupun tuwek kan mantu-mantu. Nek wong wedok iki wis dikidik-kidik ngomong. Aku ora usah sampean ajari wong aku ora stres. Sampean lho sing pengin takjak omong stres. Yo iki mangane guyon iki yo. Iki ngira. Iya enggak apa-apa. Gini lho, saya kasih tahu. Kalau sampean tuanya di rumah, yo nek anake sampean putune sampean Jawa. Bismillah lah. Nah, Jawa ora, nek anake putune Jawa ya wis ndang mule. Rasa rowet retekan Hongkong dolar. Duit ilang. Alhamdulillah. Duit ilang 2000 ae, duit ilang 1500 ya banyak ini ra karu-karuan. Ya bukan iki ku, Bos. Lah lek untuk lek ilang iki kan iku duit iki nanti parane kan harus digolek to, Bos. Sik, sampean tak kandhani. Ora usah digoleki wong sampean wis manggon karo wong uteke meslek kok wis tuwek, wis koplak kok. Lah yo. Ora yo ngerti. Hah? Ya Allah, tapi ngene, untunge iki Bos, anak-anake kok meneh. Lah yo ora. Mbok, gantian aku sing ngomong. Nek anake gak bener nek sampean ngale kan yo repot. Sopo sing nunggoki? Mungkin ngono. Yo ora mungkin ngono ya ancene ngono. Kok oh. Tong toweke nek dikandhani ngeyelan heran aku.
Aku ki jan heran, oh saiki iso ngomong karo karo jenengan yo. Dan dise tak celuk Pak Sandro yo nusu. Kek lek tak ngrungokne ning guyu-guyu, elek nyeluk wong ki jan dijaga nusu wartangan wong lek saiki arep mangan tenan. Untung aduk. Duh, lancene sampeyan nek dikandani ngeyel lho. Lah iya. Nek sing ngeyel opo yo tak pangan. Duh. Untung aduk. Sampeyan wis tuwa, wong tuwa yo ngene iki ngeyelan wong sampeyan karo aku ngeyelan dane sampeyan umure 92 piye jal. Bener deh, aku jan wis nunggi kapuk lah. Lah, makane wis ta, makane. Mbok, saiki saiki yo. Cek selama majikan sampean jek butuh, sucene jek butuh, ya kan? Ya wis. Disyukuri. Yo aku mau ki jan sangke bineng. Yo nangis bareng ngono. Aku mau. Sampean urip nang Hong Kong pirang tahun? Sik tak takoni. Sampean urip nang Hong Kong pirang tahun? Walah sak tuweke ngene iki lho, Dik. Lah iya sampean muni yo. Sampean muni yo pirang tahun, jajal? Kira-kira yo 10. 10 kambe 14. 14 iki rong disiso. Ya 14, 15, 16 arepe to. Nah. Kudune iki sampean ngajari aku kan, bener enggak? Sak bener iki aku mau ngajari sih, cuman kan aku dhewe iki anu ini. Aku dhewe iki utekku ya rada mentreng dak cerita. Meneng kae aja guyu nae aku tak cerita. Aku ngene ceritane. Kan yo wis tuwek bodho tuwek. Nek wis tuwek iki kan ngene yo. Disenggol titik iki gampang panas dadi yo. Tapi alhamdulillah iki duwe kanca ngene. Iso menyemangati. Sing penting ini kontrak, sabar, sabar. Aku ngomong harus di Sandro mau. Ben, aku golek majikan nek. Iso ora dangko angel rene nek kuwi wis putih rambutmu. Ojo golek. Kuwi tutup nae. Terus yo ndonga. Muga-muga anake beneh yo, muga-muga. Eh alhamdulillah. Sik dijalani ya, Bos. Duh. Bos dijalani, Bos. Duh. Iki aku yo sik isi iku, isi apa sih munggah mudun kan utek wong iki kan munggah mudun bener. Cek cek to. Ana. Ojo ngguyu to bos ini. Tapi aku seneng, seneng ati iki, guys. Ya seneng. Nek sampean gak seneng ya tak tutup ae channel YouTube-ku. Nek gak gara wong seneng. Hah? Nek seneng iki kan ngene. Aku boleh cerita karo Dek Sandro malah dipangan pisan. Boleh anu arep goleki nomor e Cece Yuli kok ora piro ya nomor e lali. Wong tuwa iki. Ni premi nomor. Yo wis mbok aku ndonga. Yo sik aku pasrah karo sing kuwasa. Iya lho. Balik sing ora apa-apa. Mosok pasrah karo bubu karo kungkung, pasrah karo sing kuwasa sih piye sih. Lek karo bubu wes yo kuwi tukaran kepruk-kepruk maksudnya bukan kepruk-kepruk aja ngono dan kepruk tenan. Anu tukar padu. Wah. Lah lek kungkung ya aku enggak tahu njogo kungkung tadi pedi aku njogo kungkung. Mergone apa? Jarang-jarang ngerti wong lanang. Maksudnya ini sungkan ya, cara ndemok wong lanang sungkan. Jarang. Sungkan. Ceritane jarange piye to, Bos? Sungkan. Iki ane gak diomongin bapak. Rabi kursi cinta. Bojone wis ninggal. Jadi kan sungkan. Sungguh-sungguh mengharapkan. Yo kadang sih, lek ngene yo kadang lek kanu, lek apa jeneng ajakane ngis-ngis. Yo kadang lek ajakane masuk ning ati. Aduh, alah. Angel musuh wong tuwae. Yo bener Dek, kudu sing sabar. Musuh koyo wong tuwae koyo aku ngene iki. Loh, Bu, lha apa aku kok melok sabar? Menggolek Cece Yuli wis rada tuwek kudu sing sabar. Aja dicepaki ngono lho. Bukan gorak aku tok.
Kayak ibu sampean. Ya oke aku yo sabar iso. Tapi aku yo iso bengok, bengok. Ngono. Sabar iso sih aku ki asline. Ku manik di jarak kok yo iso bengok to heran. Yo sampean kan jek normal. Iya. Tapi jek sepintas ngesne aku yo sabar, tapi nek di jarak iso gun-gunane mencolot. Sungune metu. Lul. Nah, sungu metu. Sungguh metu, brek, brek. Ora popo. Cari kunci nih, takon kuli. Ora popo, yang penting ora udo pinggir dalan. Iya jauh sampai to bos, bos ya Allah Bismillah sampai. Aku ya udah lah udo terus dalan. Lama kan nih, mangan nih. Wong jenenge nang Hong Kong 16 tahun. Siapa bu? Seta bu, sampe niki nang Hong Kong 16 tahun. Apa ora ya wis cilit-cilite wong Hong Kong apal. Kok jek panggah bingung, jek panggah sumpek. Hong Kong ora ya wis ngono. Cilite bobot kok ngerti. Lah iya. Nek cilit Hong Kong ngerti. Lah mergone nek cilite bobo kan ganti pempek, ngewoki, ngedus. Lah ya wis apal to. Hah? Apa? Ah iso, tapi lek wis apal kok malah curhat karo aku lebih ya gue ya aku lu jek wingi sore bener aku curhati kan aku yo kaget to walaupun aku ngopeni mbah ukehi kan maksudnya kebanyakan kan orang tua yo tapi ki orang tua lain daripada yang lain dari aku kaget kok ini temen yo aku lo sampai gini pertama-tama kok cuma masuk dapur kok cuma buka lemari ojo buka iki yo aku ora nyapo-nyapo. Ndoro kan nang nggih iku, nang nggih kamar. Nang kamar engko lek dek nyapo tak kesne. Aduh, Dek, aku cantik mencret mutah-mutah lah. Apa bergone apa? Aku lho ambek gurung umi kuwi mi indomie goreng gek gubise yo tak kum kan ben panas. Ngono ki aku yo ra semonto. Yo enak yo. Alhamdulillah santek sih setahun sih, setahun tapi kumat neh ngono kuwi. Umat yo lek mek panganan aku enggak popo. Lah tapi lek sampe njiko ndelik-ndelik ni duit aku kuwi aku sing. Dang ini yo ndarani kamarku. Kamarku ndarani duit sing dipasrahno aku kok iso ilang-ilang terus engko ndarani engko sing wong sing ngene iki. Ora tenan. Terus ngono sini. Satu kali ketemuan ning nggih dompet. Neng pasi mbahe kedua kali ini kan memang tidak ngerti bu neng delik-delik nih sing dua kali itu mang awan mau tapi ya aku lo wis menyadari anak-anak ini lah wis pasung ini yo ora popo lah umpomo lek umpomo nasibku sing penting aku neng ini kerja bener-bener jujur tenan lek aku memang rezekiku teko sakmene mungkin semute ora apa-apa. Bakul teri, ini bakul ning omah sego pecel. Sik ini rencana apa tahu goreng ya, gorengan apa sego pecel. Ning Indonesia nih, iku ning Jawa itu susah bakulan, Dik. Jadi prajem. Kerja golek duit ning Indonesia Jawa jan susah lah. Susah, ingin buat bayi alhamdulillah bisa kerja di Hong Kong, bisa duduk bermain nompok, rusak. Apa itu? Tantangan itu harus sabar ngopeni wong ini. Walaupun ini kan banyak majikan yo, ganti-ganti majikan, tapi kan CD-CD orang kan CD, masak pun lain orang kan masak pun kan lain masakan ya kuwi ora podo. Cuman kan iki sedikit ngerti paham kuwi kan kuning iku apa jenenge? Kuncine iku. Titik-titik ra oke. Dek, ndak ngomong ini enggak tekon ini. Awakmu ning Hong Kong 16 ki entuke apa ae to ora ngono kok tumben men kok meneng e enggak kok enggak tekon
aku fokus karo masalah, aku nggak fokus karo sing nggak ada persoalan. Oh. Aku fokus. Pinter. Tak pikir kok ndak teko, tak enten-enteni kok tumben. Lha apa sampean pengin ditakoki, nek sampean pengin ditakoki tak takoni. Lapo takok sing ibaratnya sesuatu sing menurut sampean nggak ada masalah. Ya aku fokus ke masalahnya. Nah, lupakan. Dari saya gitu kok nopo wis. Saya tak meneng rungok nih. Saya ingin ini loh. Sing iso sampean peseni nangone bocah-bocah supaya awet tahan nangone majikan iku kudu piye. Lah iku sampean sing cerita. Iso betah 16 tahun iku 16 tahun betah itu piye carane? Majikan piro 16 tahun? Cukupan siji loro perlu iki apa teh ternyata wong 18 tahun lah neng lokku mak oncan ayo pi nah 18 tahun kan piro majikane 4 nah 18 bagi papat neng makau 3 tahun piro sing bener iki piro jumula male ditakoki kok. Lah kuwi angel wis kadung kokean iki yo ngitung piye lah. Teko nang Hong Kong. Teko nang Hong Kong tahun piro? Pali yo jam to 16 tahun lah. Ndho. Wis angel wis angel wis nek ditakoki angel wis ora usah ngongkon aku takon. Dek, lalek wis pek ngene iki gek wis semono walawase gantek taun ngene iki yo taun ku taun piro lali dik sepurane lek kuwi lali kuwi bener lali kuwi lho lah yo mangane iso sampe lali taune nang Hong Kong sampe lali nang Hong Kong pirang iyo. Taun iki resepe opo kuncine resepe iki pokoke nekat ngajakne lah tekad bergoran di duit. Jadi nang kene iki sir golek duit to tekad. Lah tekad kuwi dablek. Senen opo-opo yen ngono wis dablek wis. Sing penting jujur. Mesti jujur kerja tekad. Kerja-kerja tenan. Nek disenen la iki. Tapi aku belum pernah sih diseneni santai nemen-nemen. Belum pernah lah. Cuman nang kene iki ya Allah kaget aku njupuk Mbak. Ora ndek utek. Ono. Oh, blok ngono. Lah, lek kowe nyari piye? 1 kali, 2 kali meneng, 3 kali. Lek ra ndek utek kowe ndek utek yo kerja dhewe lho, ngono lho. Lah lek aku goblok lah aku pinter berarti dadi Pak Presiden ora buruh nang rene, aku yo ngono lho. Terus mbae piye? Mbae yo wis meneng ae mung budek. Mbae budek diomong apa-apa lek ora krungu piye? Berarti nek sampean balesi wong budek ngomong ora ya sampean sing lho. Iya, makan iku. Aku jengkel budek. Iya. Aku sampe ngomong nyelkit boleh disauri. Disauri lah ra krungu kan jengkelne to. Ya ora. Ya wis nek sampean pinter kupinge sumpeli headset ngrungokno kontenku mari. Anu, Dek, tapi kan Dek, lek wong ngomong disauri kan iku apa iso makplong. Walaupun Dek ndak krungu kan iso jawab pun makplong. Yo mending ora krungu timbangane ngrungokno nek aku lho ya. Ada Dian. Kowe iki ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ngomong to lah lek kong meyak teng to. Wis yo wis ngono. Neran. Yang lek masak-masak to, lek masak-masak ngene nyeteli apa radio karo ngoke kok radio. HP-ne ngrungokne YouTube panjenengan karo Cece Yuni, tapi kadang-kadang sih ora ngerti lek siaran langsung yo Cece Yuli bareng iku lho, kadang yo dangdutan, ngrungokne Kirun. Kan jenuh omun ngrungokne apa iku? Pak Ustaz bareng ngono, Pak Ustaz sing lucu-lucu kok. Pak Ustaz coba guys ngguju. Terus ngrungokne woko-woko iku kan hiburan to, woko-woko ya iku. YouTube-e woko iku kan andagel iku. Dadi ngguju-ngguju, iron apa iku.
Iku kan selingan toh, ora selalu terus nih denger nih YouTube Dek Sandro, kuwi kan kadang yo putrek, Dede Yuli yo putrek, Dede Yuni tambah pisan sing iku, sing apa komplain-komplain nangis-nangis iku langsung tak pet tak pateni. Lah untung ngrungokne iku Kiron, dadi iso guyu jegagaan. Lah sing lucu tak delok melok guyu. Sing lucu tak delok melok guyu jegagak. Njang lah. Nah, aku denger nih lek sampean iku, lek sampean arepe mangan wong nek aku guyu kekel kepingkel-pingkel. Lah daripada tak simpen, tak nggih tak nggih iku. Tak nggih jawab ning nggih iku. Apa iki? Gaib komen nggonmu. Ya Allah. Kok bar sampean bengok-bengok bar Cece Yuli sing ngomong. Cece Yuli ngomong gak halus. Lah, sampean iku bengok engko dipangan engko. Engko yo kekel. Kekel iso siku. Iku piye dek lek ku ngomong iki maaf yo. Aku kan ora berpendidikan dadi lek ku ngomong monyah manyah yo. Saiki tak rungokne lek ku ngomong. Enggak, aku mau ngomong wis ora usah dirungokno. Engko sampean aku ngomong sak kecap sampean 20 kecap kan repot aku wis ngrungokno sampean muni wis. Sing penting sampean seneng. Wis saiki buncine, saiki buncine ya iki asale arep wis iki saiki tak buncine ya. Salam ambek Cece ya. Sehat selalu ya Cece Yuli. Cece Yuli sampai Pak Sandro. Dek Sandro lali-lali Pak. Ya Sandro, betul, sehat betul. Selalu, semoga Cece Yuli siap. Ya. Pokoknya intinya kerja di sini harus sabar, harus ikut daplek. Yang penting jujur, itu jujur ya, kerja betul jujur. Kalau dituduh curi-curi, yang penting nggak nyuri ya rasa takut. Kenapa takut gitu loh? Itu. Saya takut, nggak usah nangis, nggak usah nangis. Nangis ki kan. Iya yo, orang perjuang Hongkong ku kan harus kuat, kuat. Nangis yo titik, tapi di, iku arep nangis ditarik lagi, nggak usah nangis. Merdeka gitu loh. Oke ya dek, wis ngono ya, siap, ya. Siap, laksanakan. Selamat malam, sehat selalu. Salam sama Cici Yuli ya, maaf siap. Ya ganggu. Siap. Ganggu. Oke. Makasih. Angel wis. Angel. Okay, keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.